Kira kok kuwi nak menenge. Ya. Wah. Kayak opol nih. Oke. Kampung dolan langsung buah. Kebalik. Oke. Ayo, buah sini. Hei. Iya ya kita kilo. Kok arep mudhun iki. Ya. Le yo. Kok krungune medhok. Ayo buah iki lho. Duh, aku ki enggak ngunggani buah. Senene rotasi. Kursi brondolan iki. Iki kowe rapong buah brondol. Kuwi lek dan sukses. Kita ya. Duit pengen wis ndelok iso. Ben karo istirahat dek iki dulu. Truk iso ora? Oh, Lho ah. Lho. Betul kok kowe iki kok. Oh iya nek enggak ya. Gini ngancing sok. Oke. Tangane nunggu kan. Dilap ini. Hei. Bentar ini lagi mulai teragum. Ah, sutung iki. Yo. Kalau tutup pas. Iya. Tes. Ya, moh mobil metu. Kancing bisa popok anu. Lur. Wis to. Mateni lur. Wis oke 10 ton. Joh. Nah. Cek bae wi. Cek. Arep. Mbakmu nih. Ini. Coy, go kejogo. Nah, kena toh. Kena Bang. Awakmu iso lho. Ayo, belum lo. Ya, begini selesai kok. Set. Hah, ini ya. Itu Bu. Jatah dulu, Bu. Itu. Ya, kebun jeruk. Ini tuh kebun kayak gitu. Kalau godok, Bu. Godok. Oh, enak kumur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa li? Hah? Sampai kan jari nih. Ku jemu ngene li.
Degang nemen tali. Tenem jam. Iya. Gak iki pas. Sesuk neh. Amarku sesuk ora enak mono nyater aku. Jam lho. Oh. Tak. Nah. Jang. Mau. Sama ya. Dolan akeh terus siji to. Wis packing kana sama. Keluar dari Pokokan Lur. Udah mau ke pabrik ini Lur. Singkong Lur. Itu tokong areng, kandang ayam. Ini pelepasan gaban jatuhnya Lur. Ini orang edan Lur.